luwe becik patenono timbang perpisahan kadangkan sulistyo tak rewangi samudono lali karampolan peputra liwat kincange alismu ndudut anggandang rasane ngatiku nadyan wis ning serius waku lali isih mampu lateni solamu kaduk anyrimpo jiwa ragaku kok kurung kehormatan mampro rupa ngarepe jo urip ana kutha gedhe kowe tatu kone masa isine apa wae nadyan sesideman mesti kasembadan jos Sekar Iromo Ponorogo luwe becik patenono timbang pepisahan nadyan kang sulistyo tak rewangi samudono marang kula warga karawolan putra liwat kincange alismu kuwasa angandang rasane ngatiku nadyan wis ning serius waku aku isih mampu lateni solamu mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung kaduga anjrimpo jiwa ragaku kok kurung kehormatan lampung rupa arapinjo urip ana kutha gedhe kowe tatu kone masa isine kowe apa-apa wae nadyan sesideman mesti kasebadan mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung kaduga anyrimpo jiwa ragaku kok kurung kehormatan mampro rupa ngarepe jo urip ana kutha gedhe kowe tak tukokne omah sak isine
dan sesida mesti kesempatan. Yuk, ayo no Cahayu Novi. Kembang melati arum kandene ati iki mong mikir kowe wani sumpah tresnoku iki suci mugi Gusti tansah ijabahi. Luar biasa grup Bapak Ibu saking grup BKC Tugerjo.